Anak kambing saya ada di kebun baru. Caca Marita, Caca Marita ada di kebun baru. mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Caca Marita, Caca Marita, ada di kebun baru. mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Caca Marita, Caca Marita ada di kebun baru. Mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Caca Marita, Caca Marita ada di kebun baru. Mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Caca Marita, Caca Marita ada di kebun baru. mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Caca Marita, Caca Marita ada di kebun baru. Mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Caca Marita, Caca Marita ada di kebun baru. Mana sih mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun baru. Mana sih mana Anak kambing saya, anak kambing saya ada di kebun baru. Caca Marita, Caca Marita. Ada di kebun baru. Ora rampung. Maju siapa ya? Komandan iki. Lep, ini. Ayo, ayo. Dewi ngomong banci loro. Mie diambil. Aku ora klebu isak dok. Aku ora klebu tak diseret. Ayo ben gebolo. Ayo. Nek ngising aja ning kono malah pethotokan. Kayak kepiye kayak stokingnya kok mek siji. Kayak Iki termasuk pikirane ilang. Ndoh. Kayak mesti sok kokean dolan nang mall. Kok iso? Akene jilbaban iki mek semene. Iya. Nek kek Nek kae termasuk uti-uti ibu-ibu sing gaweane cok cerewet. Aku babak goreng entek kabeh. Lah iya kok ngono kae. Wujude ngono kae. Nek kok dicekeli ngono kae. Dicekeli, ndak mabur lato-latone. Ngerti? Lah ngerti ora kowe. Ya salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awak dhewe milu ki lho Bos diwaca. MUMUDHA mudah. Adi. Tangkeme suwen. Ayo diwaca. Mudah adikarsa kubrone kene bolo. Ayo awakmu sepisan tak jek irene. Asline ora jatah lho. Kok ngaku ki mek bonceng kok. Kan kowe sampean sesuk nganggoke aku gantian tak gokne. Ya wis, saiki diru dadi sik. Iki dengan artis-artisnya kita, tentunya dengan artisnya cewek-cewek. Iki termasuk wong subur. Iki wong subur kabeh. Heeh, Gedi-gedi. Ayo gede-gede. Iki nek temu Aku ngerti nek sing wedok gede. Nggih. Sing lanang lah krimping-krimping. Iya. Iki termasuk gori. Heeh, wong sepatune apik-apik. Lah Sing iya. lanang sepatune kene mendik. Itu tuh. Aku ya mau weruh Aku piye? kaos kaki tekek. Ngerbokne.
Ana meneh zebra cross barang ning kene. Ha iya. Ono manik-manike. Oh ya ana. Ono apa meneh? Arek operasi. Arek operasi sebembet ning kene gak enek. Iki lagune sing Bapak Nah, ini orangnya tuh di sini. Heeh. Nah, iya. Coba ini awak dhewe juga kan to. Iya. Rada mepet. Rada mepet. Mepet siji mepet sithik. Ngono. Aduh Penny kono main niku sapa kono? Aduh Penny. Apa bapak delengan mainku? Aku demondolan kaya susur ibu. Abang menger-menger kaya raimu. Laku bencik sikilku dan tembakku. Hahaha using. Wajo dhuwur-dhuwur, awake cilik ra iso mudhun kok malah go angin. Abu ibu delengen mainku, aku demondolan kaya abang menger-menger raimu. Mlaku bencik sikilku kena watu. Aku bencik sikilku buyutmu. Ora kok berendomi. Kusluku badho elo asirama menyang Solo. Yen waras golek beras, yen urip golek duit. Laelo kuslu kata badhae laelo sirama menyang Solo. Lele payo moto macendit lolo mati ora loga yen Obama dene kota yen ras golek opera yen urip golek duit. Potel bos muatan berat tok. Tel. Ora. Iya, iki muatannya berat. Termasuk emu blondonan. Jadi Wis laku suku magletek. Ngono. Hati-hati. Iya iki dengongok kono ke. Ha iki ayo. Iki dengat e. Jangot ne aja apa? kuwi kon blek ngono
langsung dadi siji. Heeh. Najal. Iki termasuk yang hati-hati, Bos. Kepiye? Awak dhewe aja ning mburine. Ya aku ra wani. Nek ngentut iso kontal awak. Jadi iso ngono iso kontal. Wani nek nang mburine. Hati-hati. Jadi kudu hati-hati. Ya. Iki kepiye? Iki meneh, Pak. Tasih malih. Malih. Pirang lagu. Lagu apa ya? Suprit, Pak. Nika lho. Lagu pelenci. Uduh. Uduh. Aku seneng sing lagu ya. Aku. Weh, semua nyanyi napa? Iki barisane mosok bundir, Pak. Ya, dadi siji. Siap gerak. Kados wau gerak. Yo. Kowe iki rene lho lek painah iki rene. Jare dadi siji. Oh. Pancen Sukinah ki rada angel kandhane. Ora Sukinah. Ngantemi. Ngatemi. Mi, rene mi. Nono, bakul uyah Ah, ya Allah. ya. Kuwi kasarane wong Apa? wedok kaya kutilan darat. Gak isa. Kurus tinggi, dada rata. Tadi. Nek sing sijine iki termasuke kaya buah anu. Nangka basa. Kok iso? Nek mlopot. Kamu bosok nang jero. Oh iya iya. Ya, saiki dilagoki oleh. Apa? Bebas. Oh bebas. Kowe nyanyi wi, nyanyi wi. Aku iso. Iso. 1 2 3 4. Ayo. Malah ora aduk Ya kok. kos. Ya. 1 2 3 4 5 6 7. Sik kalau sing Weh. penonton. Para penonton. 1 2 3 4. Bek bum bum bek bum bek bum bum bek bum bek bum bum bek. Ayo. Ya tak ding dak yang arah terus alah pinter anake sapa Anake yo ngatemi. ling ngatemi kidul omah lo Maijah Sakinah Mawat ya. Kowe sing nyanyi. Kowe sing nyanyi. wis tekan Mawadah Ya sing nyanyi. lek rumah barang Tasih Ya. enten mboten niki. ya lagune apa Non. Oh, tembangke sak-sake. iya tembake sak sae ya Kunci. apa wis ora kelingan sumpah janji mumong marang aku Alon-alon 17 menit. sinak sen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku Rarane. yo wis long ketiga. ya iya iwa Nanging sliramu ora kirim bekto. iya Najan batin kula iya mergo aku anu ya tresno ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malam blenjani non apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu karo sapa najan abot jroning ati nanging aku ra iso ngoncati lila atiku wis lila ora apa-apa najan batin ku keloro-loro iya nanging aku wawa mergo atiku wis kebas aku iso nyemprit kowe
Aku iso nyempret Yuk, kowe. Toto. Ayo. Rek nyempret ya aja kaya tukang parkir. Be. Ya, Dik. Wis. Iki wong tuwek kandhanane angel ngono kae. Ayo, saya dirujat neh. Rujat napa, Pak? Bu. Eh? Aku ndek Montolan isune ibu nenek mokona udah dong tak dang dong nenek montolan nenek ibu. Jogete piye? Bro. Hah? Kowe ngerti ra? Iso. Ora iso. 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 Kowe sing nyanyi. Ya. Ya. Ini sing nyanyi. Ya, yuk. Nih, cakep Pak. Mondolan. Ini nih mondolan sak susune ibu. Ojo dolanan mengko ndak dikeguyu. Ha Hai. Mondolan sak cengkir nganggo kliwat. Tak ding dang. Cakep ae muni. mondolan sak cengkir. Nganggo gula alus. Mbok menawi pikir kaya iwak wedhus. Andes niku kok ketrek. Sik, kepitoke nyanyi iki. Weh. Aku ndek Iya, saiki rodate kene wae. Awak dhewe minum joget. Ya, iya itu. Ayo. Rodate sak-sae. Nah, Mbak, gantian sampean. Lho, kok lah aku sing nyanyi? Mboten, sak-sae sak biasane apa? Ya, biasane. Rada anu. Rapat meneh. Dua mata saya, hidung saya satu, dua kaki saya pakai sepatu baru. Kalau abang sekolah, abang suka bolos. Kalau ditanya ayah, saya kena jotos. Dua mata saya, hidung saya satu, dua kaki saya pakai sepatu baru. Kalau abang sekolah, abang suka bolos. Kalau ditanya ayah, abang kena jotos. Ada ini saya dan ini dan situ. Ayo jalan-jalan sampai guyang-guyu. Iki yo banci kidul omah kali rupane ramjaji. Kidule ngatemi, kidule jaminah, kidule samidah. Kabeh-kabeh bakul uyah. Ya. Kelep senengane banci, senenge gondo siji. Arak gawa bali gawe ingon kali. Alah delok kelep rupane seneng sekali. Alah dok kae guya-guyu siji. Dah. Piye? Senenge? Ya. Piye? Dangsa ayo lirek kelep arak iya joget. Lah muter-muter malah koyo tekek. Iku wis krepes ramang dicek goyang. Nek disenggol-senggol jadine mah mekangkang. Hele tobil nek gawean. Delok kelep rumane ra karuan. Dilep. Wis nek kono ki rasa diladeni. Wih. Kita termasuk bego. Kita termasuk bego. Ngerti bego we? Boko. Rene, tak omong rene. Tak omong rene. Iki miki diambil sik. B, rumangsamu kali ngasapa?
Ora moro tuaku mbiyen ngene iki mbiyen. Persis. Kok iso? Iki termasuk bego. Bego. Bokong ini jendit ngono. Heeh. Kowe iki rasa ngomong koyo bego. Gak iso. Aku ya untune bego, aku ya mrongos padha. Ya Njo, iki arek kepiye? Wis rampung iki, Pak. Lho, wis rampung kok. Masukin apa lagune? Bebas. Bebas. Oke. Balik ngono, balik. Balik. Apa? Oh, kok slompret-slompret. Edian ki Mbah Ibu njaluk sompret-sompret. Serompet-serompet, Mas. Ya patayat. Njaluk patayat. Kae lho. Jalan waton. Mbah Ibu. Kok yo njaluk sompret-sompret Mbah Ibu yo go kudu ora. Sompret. Ajal joget kepiye Mbah Ibu? Iya, enggak jalan. Iya. Slompret slompret kemul mungko kendang reo ketipung tingkah konasrolo selendra slompret tela jaran kebang jumlah nae didan macan mangah alah hop marah kok tekek opo ki Mbah Ibu saking bringase ngono kowe ya. Jaluke permintaan dari penonton. Heeh, tak kasih. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum di wong manis siapa yang punya? Minta cium wong manis dikasih cium. Ayo Mbak Huti. Minta cium wong manis dikasih cium. Cium di pipi wong manis enak rasanya. Ini rendang, iki rendang apa ketika? Iki rendang apa ketika? Godong jarak kok ombo-ombo ya aturi Sugeng para pramesa lure ulane sawa lure ulane sawa cile dase butute dawa yen mong lire sing kira-kira yen mbok lire sing kira-kira sing dilire ora rumangsa jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis siapa yang punya? Minta cium wong manis dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium. Wah bau tinggi jadi. Wih, wong manis. Minta cium wong manis dikasih cium. Minta
manis irna rasanya. Wis, iki dadi ya di Solawati. Biasanya nek dadi piye, Pak? Lagune ya. Ana request ku anak-anak balonku njeblok kabeh. Ya, balonku, Pak. Ya, Mah, monggo. Duar. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau dol Hatiku sangat kacau balonku tinggal lembat. ku pegang erat-erat Balonku ada 5. Rupa-rupa warna sing hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hatiku sangat kacau balonku tinggal lembat. Ku pegang erat-erat ki sing jeblok balone ora sida kabeh wong sing papat dicekel tur ora diplembungake dadi ora pecah. Iki mari ta burung ya. Oh nggih wis mari. Cek mlebu. Dalu wedang paling jero. Alah Non. Wah, ya kelon iku ne. iki dadi ngopo Kelon. teturunan ki? Ya aja digawa miki, engko seneni kek sing duwe. Yo, wis. Ah bali ora? Bali yo. Wis bengi iki. Lah jadi apa ora? Jadi anake sapa to ki mlayu wae iki. Milu-milu. Yo, lagune apa? Yo, lek. Permintaan monggo. Wis cabut iki ngelek, iki ngelah kowe. Ayo. Ya, ayo saiki lagune apa? Lek. Manut yo sak-sake. Kirim salam. Iya dah. Isa we. Isa gue. Isa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Kirim salam sing kadoan kanggo tidak sing tak sayang najan adoh ing panggonan nanging kaya ning iringan najan adoh ing mata nanging cara ing rasa sujanji bakal setia ngenteni isih kelingan manis sesame kaya kebayang bae ning liwane yen turu keganggu yen mangan kelingan najan nangis kena kemuyu dewean bingi
masih sepayung loroan ning saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan lawan kelawan bengi mung siji adinda tak tresnani kirim salam sing kadoan kanggo dinda sing tak sayang najan ada ing bangunan nanging kayane iringan najan ada ing mata nanging para ing rasa sejanji bakal setia ngenteni nglebeke demit loro angel jamak pancen ya iki karang iki wis janjine rampung mburi wis kadung siap maneh wis penyanyine men rasah leren kowe nyanyi maneh iki janjine ayo Pak siap-siap nggih niki wis lancine wangsul awak dhewe menghibur ya wis karang rodate sithik Pak iso ora nyanyi serombat-serombat saged mboten saged yuk wis sing joget aku sing nyanyi ya 1 2 3 4 ayo 1 2 3 4 ayo 1 2 3 4 ayo Slompret kempul mungkung kendang reak agak tipung punang solo saletro slompret kilo kalaki bak doblak koda ikinde macan mangap magap bujang kanong talian itu tata bener tunang leon na di pungsana slompret kempul mungkung kendang area ketipung ayo jam lebu sana tak gedak iya alah oke sompret kumpul ugo kandalia ade potoeta kandale telo hop Bapak aduh iki demi terene apa wis ayo ya ijine dia mikir ta Pak udah alis pamit tangi wis bengi kae mikir kae le kae kiye iso mulai ya nggih nyuwun pangapunten bilih wae atur kula mboten penak ngateni panjenengan anugi kelakuane awak dhewe kok kethek ya Mat. Ya pangapura saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih semoga dilanjut dengan berikutnya tentunya bersama Adika Resanya Indonesia tentu berikan terbaik untuk panjenengan matur sembah nuwun semoga dilanjut.